tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nadang asmara Gusti kula paringna husata rembulan ing tengah wengi kanambahi kasayang iki bebu jane ning ati dawang manis kang tak ati-ati wong ayu aja sira nelasa aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa rembulan ne atiku aku setya ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggiya rahayu ada Mbak Niki, Mbak Putri. Kamelia, maafkanlah aku yang tak pernah bisa temani tidurku. Kamelia, kau lelaki terhebat yang pernah singgah di hatiku. Kau wanita yang tegar, aku mohon sudahlah jangan menangis lagi. Ku rasa cukup sampai di sini dan di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku, Kamelia. Cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakan aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku, Kamelia.
kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihmu pun tahu kau pernah menjadi simpananku, Belia. Waroko Puspitono. Apa ki? Saka keri-keri. Hey! Coach tuh. Ayo gedrok ya. Ora ono rong taun gonmu dadi presiden, dipaksa mundur parlemen. Hey, yo, carene kasus ngono, carene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi korban ambisi, ora baru. Dadi korban ambisi, reformasi palsu. Ayo Nadyan cat netramu, nanging ngerti kamu, ngerti asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Walemu ing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Selungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicegal kono kene merga mbelani rakyate, sing dianggap ora penting lantas disingkirake. Yo, salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicegal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Assalamualaikum. Matur penghormatan saking Mama Mia utawi tim penggerak PKK ingkang wonten Dusun Jurangrejo. Matur nuwun penghormatan saking ibu-ibu Mama Mia utawi ibu PKK kang wonten Dusun Jurangrejo. Dangdute apa Bu Dian? Dangdute cinta luar biasa. Cedek. Batune entek, batune pedot-pedot.
di depanku, semakin sedih rasa hati ini. Tak dapat ku berkata, hanyalah air mata membasah di pipiku ini. Belai rambutku dan kau usap pipiku, terucap selamat tinggal untukku. Tak sanggup hati ini berpisah denganmu, semakin deras air mataku. Kereta senja telah membawa dirimu, bilakah engkau kembali? Di sini aku rindu menanti dirimu, hanyalah dirimu yang ku harapkan. Jangan bersedih dan jangan kau menangis, percaya akan janji suciku. Cinta dan rindu ini hanyalah untukmu, kereta senja kan kembali. Lewat gelombang radio, aku krungu suaramu hancur kenal-kenalan. Kirim-kiriman salam, terus senggol-senggolan. Penasaran pengen ngajak ketemuan. Lewat gelombang radio aku krungu suaramu, terus kenal-kenalan. Aku wes lagu gelombang asmara, aku sing sering tak puter sak bendino. Ramo pisan aku kaya hitam, kepingin tak pati tak wene sliramu sayang. Aku gayo lintangmu ning radio sing kelintek kita pikir. Bisa aku gayo lintang, kepingin tak petik tak wene sliramu sayang. Ning kahanane aku ngerti slirane, mung gelombang radio sing bisa dadi gantine. Lama sudah ku cinta padamu, tapi dia hanya terpaku karena kita berbeda. Kau telah berdua, cintaku kini terisolasi. Siang malam kau selalu di hati, tidur pun aku tak bisa lelap, selalu teringat terbayang di mata. Sampai kapan hidupku begini, tak
hatiku merana. Isun hang dadi lamunan, manane yo kari lakon. Riko hangsun sayang liyane sing ana Riko hang dadi lamunan mulyane ya rasa isun iki seneng temenan rasane kaya sing serantan sonangan-angan sampe yo lendeng isun impen isun iki seneng temenan rasane kaya sing serantan sonangan yo sampe lendeng isun impen-impenan. Pas tresnan wi ninggal aku golek liyane dekaput ati tombo ngobati ati sing ora muga ikhlas nopo tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mak semangati kesabilanku sing probes milih babut Gitario kembange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji. Ayo mama goyang hey matur suwun Gusti pon maringi sing kemati nembus lirane ngobati ati kang suci. Matur suwun Gusti pon maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono koe sing asani. Ayo joget Debo. Tak saka ala keri. Saka saka Keri Mas. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangati sapiloku sing probes milih pambujane ati kita
yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani ono kowe sing ngancani ya Matur, Matur nuwun. Meja gabungan. Meja nomor setunggal gandeng nomor kali ingkang sampun lumampah kanthi tertib aman meriah. Ojo cilik atimu tresnanipun kakang ora kaya cari enteran momongan gunung kersane pangeran tresnaku suci semati semati turun aku ora bakal ninggal sliramu kesaktian yen sero gereng gereng koyo macan pendekar sakti asli teko Madura ora ninggal pusaka kang pamorwaja dasar sakti pancen sakti Mandra kuno bela rakyat ngusir bangsa Walanda nunggal guru nunggal wadah wis genah asik bakti ngantek nang londo penjajah
rabi hang pantes no kelirik dongak golek rabi aja lali tole-tole mula paling enak luru bandaring Tegalan sing panas kaya luru Gundana ring kedhokan ake-ake rondo buka-ake perawan tapi aja sampe usluk rapine tangga maketayan usluk rapine tangga maketayan kau yang mempesona tampan senantiasa menawan Surabaya aku sayang ora rumangsa jangan dicampur blondo ora gampang wong golek jodoh tekane kelapa ijo bocane sing duwe bojo urip ning alam dunya ora lepot saka penggoda kudu setan nyamengan rika yen dituruti pasti cilaka Surabaya sing tak sayang tengah mati kau tuku wijen jasa mrono mas aku ra ijen bocah selawe kadung naksir wis ana sing duwe segara warnane biru ya
sing tresno aja nganti kliru wong urip ning alam donya ora luput saka panggoda kuda setan gawe nyarika yen dituruti mesti Matur panuwun meja angka 3 sekawan gangsal ingkang sampun lumampah kanthi tertib aman meriah. Tasih sesarengan Puspita Laras mijil saking Lawang Kabupaten Malang. Ingkang dipun pandegani kalian Mbak Rate kalian rencang-rencang. Salajengipun kula suwun tampil wonten sanggile pentas pagelaran inggih menika meja nomor 678. Kali limas mangke nutup. Sun iki seneng temenan rasane kaya sing seratan sun angen-angen ya sampe lega isun impen ora dikiki aku bingung rumah saged tepung yen rino nalongso yen wengi sepi prasasa
ora suwe aku bali ora citra ku ing janji membalingku banyu wonku sangupung urip wangi yen sliraku duwe lara tresno yen to weruh atiku tratapan piye aku ren tresno wis mlebu ning dodo tatu ora bisa mari yen sliramu ra gelem pancen aku wong ra duwe pun sarwa susah ing sabentinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanjane tak kirmane ana tresno kaya ngene rasane sing tak pikir rumangsa mergo saiki Kawar megane nang dhuwur aku megane mlaku iring-iringan ya bebarengan ramene wong padha tangisan nang kula tumetes elok nang wetan tumetes getih padha planjo
Matur nuwun meja nomor 678 ingkang dipun sarengi kalian Mas Selo saking Babek Kecamatan Ngantang.